Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berlagi di saya itu Pawarepa. Halo pemirsa semuanya. Halo guys, jadi malam hari ini kita mau lihat barongan. Yes. Karena masih kene sunat. Jangan berpikiran yang negatif yo. Masih kene kok. Masih kene Kok sunat? Masih kene ki IJSD guys. IJSD apa neng SMP. Terus siklusnya itu adalah bayi ku anaknya sih wis paling gede dhewe. Iya. Di antara Mbak Yune masih yo. Kene iki podo mini Cooper, Kene wis bongsor ya. putune langgek loro, telu, papat bayi. Kene wis 8. Perang ngeri bae kene ya. Jadi iki lagi bar SD guys, masuk iya. SMP Terus di sebenarnya sunat iki wis suwe, cuma langgek iki langgek di sebulan yang lalu lah, sebulan atau berapa bulan Nur? sebelum haji kalau kan. Sing sunate, sing tukang sunate sebelum budal kaji. Ya kan Guys. mobil guys. Iya, kene nggo motor ben. Yo ben sebenarnya ben saiki gak ning guri sih, soalnya saiki kesesakan nek ning guri. Sik pancikane ndi iki? Benjine nek gak ijek nyurung rek. Ya urusan nyurung. Kita enggak apa-apa kok nyurung ya. Bismillahirrahmanirrahim ya pemirsa. Tur nek iki nek nggo motor yo guys, nek nggo motor ki Mas ki nek kene ijek suwi dene iso ditinggal ngopi sik biasa Mas yo gampang boring. Dan yang kono juga kanca ceritane iki maksudnya yo kayak bapak-bapak ngono kuwi. Seperti itu guys, karena ini cedak kita pakai motor saja. Kita langsung cus ke kene Badaksi. Oke guys, tadi iki bos diparkir ya, parkirnya mobil sebelah kono, sedangkan kene tulung seberang ke. Tulung masih. Botan iki lho. Ya. Oh, berarti seberang nasi guys. Kayak cek toto. Masih tukang parkir bisa nyebrang no misan. Ayo ibu-ibu ya. Kunci rumah yo. Ya monggo. Alon-alon deh. Aku gak iso banter. Iya. Kena wayah mulai dari lakean guys. Monggo iki. People lah yang mengganggu suwe. Lah kok sing rong kabeh suwe iki mlakune pun ngeten lho. Pripun ki watengen sami biar kowe. Iya, apa iki piye iki? Guys. Ayo guys barengane. Oh iya iki lindung. Mbak Bandan. Ora. Oh iki. Masya Allah. Karo. Mari guys. Ayo Mbak Intan, gandeng Mbak Repa. Kita kayak persiapan jangan kene wis selesai. Wis tekan kene. Wis selesai maksudnya wis siap kok guys. Wis tekan kene ngono. Anu. Piye? Kesandung iki Baidan. Kesandung. Alon-alon diingeti dalane. Urwame guys. Masya Allah. Gue cek persawalan guys. Mbak Intan ku Iya. Assalamualaikum. Weh. Kontang mriki. adalah mbah saya yang sangat cantik sekali. Lah mbah Nandi. Ayo. Walah. Jegrege. Amit dia. Iki apa sing iki sing bar sunat?
Amit nggih. Ketua barongan. Niki ya jukekek niki napa sing sunat niki? Nggih. Sunat niki. Walah. Iki pun sarongan niki nggih. Pun sunat niki. Oh ya Allah, Mak, malam di sore ini, Mak. Kangen ode ambek basis. Oh, Mas Ayu ki mriki. Niki Mas Ayu. Tolong dilungkas. Mas Oki iki, Mbah. Mas Oki ndek sore iki wonge ning Kagena. Muat 6 Wong sibuk. Mas Oki sibuk, guys. Mas Oki wis wirawiri. Iki BTW kok kecer kan. Mbah ponakane jenengan sing paling ayu dhewe. Ngono ki parani, Dik. Mbah. Nika baju operasi lho, Mbah. Ya Bu. Ya Bu. Ngece jenengan ya. Tinggalu. Ayo ngece. Iki lakone rasa bianter, Mbah. Wis. Dek wau nang mriki jam pinten? Jam rusak. Ya Allah. Oh, Dek. Diterno Mas Oki. Nggih. Iki Oh, kok dijemput ngoten. Mas Wahyu. Oh, ngoten nggih. Mbak Sari nggih teng mriki. Oh, kalih Mas Wahyu. Kabeh Oh, nggih. bojone Mas Wahyu. Nggih. Sedaya nggih. Wis, guys. Iya. Iya. Jadi iki ruame guys. Dan mamane aku. Pertama kali aku ngonten di gede wong demo. Dan aku mau jaluk makan. Iya ruame iki. Asli Jaluk makan ya, Mbak. Mbak nuwun maaf. Nyampe. Iya matur suwun, Mbak. Aku lontong. Aku lontong kuwi. Loh. Ini ruangnya tenan guys, Masya Allah, tabarakallah. Oh, langsung mangan. Tapi mau pirang menit jedane. Leh. Ini sate guys, aku ayam ini adalah makan ning gone wong ewo senren enggak apa guys lontong sate kalau kentang sama daun pepaya. Bismillahirrahmanirrahim.
bar ki tugasem nawani bayi. Pengen sing apa? Yo ngene iki guys, suasana ning gone wong ewoh. Ramai. Lecet. Wong tenan gitu. Wong aja. Semakin ramai. Antara termasuk yang bukan bisa pasti kulit tanggung itu yang gue nendeng. Jadi wong-wong itu senengane bermagrib bari sakwi. Kayak kuwi masa-masa apa longgare gak sih, Nda? Iya, masih kan santai lah gitu. Heeh. Kan kalau penyebutan Heeh. ngomongnya yo. Ngono kuwi guys, makan dulu. Hai guys, gantian ini Mbak Reva. Aku makan bener kan bakso barang ya, tapi Budi bar gawe bakso, aku mau sing gawe. Lah terus, kenapa emang? Lo kan bakso ae. Enggak usah makan bakso nih. Akhirnya kita makan Eko, kerupuk, karo, Mangan. wak pitik. Apa? Ayam. Ayam. Belum. Balik plug out. Ramai sekali. Aku sebagai orang introvert langsung shock dikit kan ngaruh. Rupa om ceblok. Guys, tadi iki barongane wis HP mulai delok, guys. Ya be, Mbak Cita Bering, Mbak Cita kuwi adike Mas Panji sing sunat ini kuwi. Nah, delok. Ya be Mbak Intan Bering. Guys, jadi podcast wong sing delok.
asik delok-delok. Mulai saka kene ngantek morono. Nek kene piring yo enek. Ngantek sampung. Oh, wis mulai guys. Iya. Speaker guys, makanya banter ya bos. Ngeri guys sih. Oh baru kane. Iso saliman. Pada subscribe berarti ya berarti. Yeah. Jadi ini kita perjalanan pulang ya, ini jam 10 dan kita pulang 10 lebih 11 menit. Dan ini gini numpak motor, motornya emang digomas ya, digomas ngopi seperti biasa caiku ya, andalannya adalah ngopi ya. Terus mang bocah wis anu ya, sobat senengnya wis munggah nang mobil, disetir mobilnya wis pokoknya ya wis pemirsa iki nek wis tekan omah bakal tak syuting lagi.